Man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum. Engkaulah Murabbi cahaya ilahi, wahai Allah Rabbi jaga guru kami. Kamilah pendosa yang harapkan cinta, wasilah yang mulia darimu Syekhana. Man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum. Cintaku yang suci padamu Murabbi tak akan terganti dan kekal abadi. Karenamu ku bisa menjadi manusia berakhlak mulia, berkahmu Syekhana. Man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum. Kabulkan ya Rabbi harapanku ini, agar sang Murabbi meridai kami. Panjangkan usianya, sehatkan badannya, supaya berkahnya menyertai hamba. Man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum. Ini babu uqubatil baghi. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abdullah bin Abil Aswad qala haddatsana Muhammad bin Ubaid at-Tanafisi
Qala haddatsana Muhammad bin Abdul Aziz an Nabi Bakar bin Ubaidillah bin Anas an Nabi an jaddihi an Nabi sallallahu alaihi wasallam man ala jariyataini hatta tudrika dakhaltu ana wa huwa fil jannah kahataini. Dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man ala jariyatain man desapani wong ku ala iku ngrumat sapa man mentarbiyah sapa man ngrumat jariyataini ing anak wedok loro utawa cah cilik putri loro hatta tudrika sehingga balik sapa jariyatan nganti gedhe nganti kawin cara mriki dakal tu mongko manjing sapa ingsun Nabi ana ya ingsun wa lan wong sing ngrumat anak secara benar terutama anak wedok fil jannati ing dalam swarga kahata ini kaya iki maksudnya Nabi dawuh ngene kahata ini kaya iki niku isyarat ngangge sababah niki namine sababah niki namine napa ustad titiang sing ngrumat anak wedok loro misale ditakdir sampean di anak wedok loro utawa syukur-syukur misale anak lanang niku sumben ning swarga jejer Nabi kahata ini wa asyara Muhammad bin Abdullah bisabab kelawan biji penunjuk wal wustolan biji tengah. Terus ini dawuh Imam Bukhari wa babani lan ana pintu loro yu ajalani kang den kesusokno azabe apa pintu loro dikesusokno azabe di dunya ing dalem dunya. Rupane al-baghyu yaiku lacut perzinaan waqati atur rahim lan ngetok rahim. Waqati atur rahim lan ngetok rahim, ngetok hubungan rahim. Terus niki kula mukadimah yen niki badhe Ramadan. Niki niku kitab Al-Adabul Mufrad. Al-Adabul Mufrad itu kitab karanganipun Imam Bukhari. Jadi Imam Bukhari gak ada kitab paling populer ini Al-Jami' Sahih. Sing masyhur disebut Sahih napa? Bukhari sing angsal perkara as-sahul kutub ba'da kitabillah. Kitab tersuci ning kalangan umat Islam sausé Quran itu Sahih napa? Bukhari. Terus setelah itu beliau ngarang kitab ini khusus Al-Adabul Mufrad. Terus kitab Sahih juga cuma tentang adab, tentang tata krama ning kersane Allah Subhanahu wa taala. Pulau akhir-akhir ini sering istikharah. Ini saya bawa dari rumah. Kitab ini kalau sinau ini pas Recep, terus Recep awal ngantar Recep akhir kalau khatam. Terus tanggal 27 Recep kalau pasani. Padahal kalau ini ibadah paling rasa dengan poso. Jadi kalau ibadah paling rasa dengan poso. Tapi kalau prakteknya tetap sering poso. Mereka rasa seneng nih, jadi tak paksa nama. Karena ibadah itu rasa seneng. Mengenai tak tinggal itu seneng. Ciri utama wali itu nak seneng ditinggal, nak gede dilakon. Kalau nak seneng dilakon itu nuruti nafsu. Cara ilmu wali tapi. Nah ilmu biasa, mereka seneng dilakon. Ini gua ilmu wali sama rasa tersinggung. Jadi wonten wali niku kepengen mangan sate. Ku mulai 20 tahun dipaksa gak mangan sate. Saking senengnya makan apa? Sate. Suatu saat terus ngempet 40 tahun gak bisa mangan sate. Pancen yo di duit ini tapi maksa ora mangan sate. Tiga kali pokoknya nak mangan sego ya ambek uyah tok. Misale mangan ya cara mriki ge sego ambek uyah tok. Suatu saat ditakoki mbek murid. Ini ku Abdul Qasim Al-Junaidi sing terkenal sing sampean menamuni anut Abdul Qasim pinter. Junaidi sampai ambil wong sing Junaidi Junat itu asal Junaid. Tapi jenenge tok kira-kira kok Junat apa? Junaid. Niku ditakoki murid, "Mbah kok betah mangan apa iku napa jenenge sego mbek uyah?" Jare jawabe, "Zakartu lillah al-afiyah." Aku eling Allah cek apik maring aku sehat. Wa ja'al tuha idaman. Aku anggere ning sehat. Iku otomatis jadi lauke makanan ini. Jadi mangan uyah ambek eling nak sehat. Jadi gara-gara aku ngeling rahmati Allah ndadekno iku lauk. Jadi wa ja'al tuha idaman. Iku ilmu wali. Kodene seneng ditinggal.
Dan bareng dene kabeh ditakoki mbek murid-muridé ngipi jenengan diperlakukan pangeran. Aku pertama dijamu pangeran didhawuhi mbek pangeran Yaman layak kulo dunya wong sing jarang mangan apa. Nah, kowe sampeyan didhawuhi pangeran sing jatahe dintekno ning dunya. Buatan ini tenan buatan guyon. Nah, niku pulau nyongko ilmu ini itu ilmu biasa. Ternyata anggap ijtihadnya wali. Ternyata enggak. Itu ijtihad sing muktabasun minal Quran. Ini ku tiang-tiang sing ora bener. Ketika mlebu neraka niku dawuhe pangeran adhabtum thayyibatikum fi hayatikum dunya wastamta'tum biha. Wong-wong elek sampe nak mlebu neraka mbek pangeran dimaki-maki. Adhabtum thayyibatikum fi hayatikum dunya. Uripmu mbok enak-enakno ning dunya. Wastamta'tum bihalan kowe seneng. Lan nek nang-nangan mbek bojo kudu syukur. Kuwi mergo nek aran-nangan malah menkelon terus, malah pangeran rantok jam. Dene seneng-nengan kok ora tahajud wong lanang bintu wae. Dadi pas rukun kelom, pas nenengan yo kok tetep turu. Iku elek-elek wong. Dunya yo rantok, akhirat. Mesti niku nek rantok akhiran untuk dunya, misale kasil kelon untuk dunya. Wong neng-nengan kok yo ora tahajud, tapi yo ora kelon, terus turu. Lah entuk apa ya? Iku beda-beda niku ngau dibilang misale apa. Jadi kena seneng-nengan bojo mbok jarak gelem alhamdulillah Gusti iki jatahe jenengan terus. Ora kok malah sewengi gremeng. Bojo gak nurut sing lanang dilaknati malaikat nganti subuh. Dari wedok pinter. Wes ngerti nek dilaknati ora mbok pegat, berarti kira rabi wong laknat. Ora sadare liku. Berarti nek bojo dilaknati kan dalam rumah itu ada wong sing dilaknati. Berarti kamu bertetangga sama orang sing tok terus sadare liku biasa ae. Cara gelem wis biasa ae. Bang itu terus kulon merasa sebagai mursyid, maksudnya kulon itu merasa ini kalau baca kalau cerita ilmu wali. Imam Ghazali, Imam Bukhari itu merasa dosa setelah mengarang Al-Jami' Shahih. Karena beliau mikir ada toriko-toriko ilal jannah yang belum beliau utarakan. Akhirnya beliau ning saryane Nabi istikharah walhasil akhirnya beliau ngarang kitab ini Al-Adabul Mufrad. Lah itu yang saya kagum dari kitab ini pernah saya baca khatam tak patani. Niku beliau membuat silsilah thariqah ilal jannah yang terkait normale manusa. Misalnya normale manusa rak seneng rumah anak. Lha iku ngendikane Kanjeng Nabi wong sing rumah anak wedok nganti balik, nganti kawin iku sumben ning swarga jejeran. Lha iku kula haru tenan. Karena sebagian prostitusi itu rata-rata cara teori psikologis mergo wong broken. Ora diurus wong tuane. Jadi kawine wis kawin lari. Lahir ning ngisor tau, bapake minggat ning Medan, sing mboke asli Papua, anake temangsang ning ketemu lanangan sing padha temangsange. Lho kan terus iso mbayang. Artinya silsilah perzinahan mesti dimulai dari ketidakbertanggungjawaban tiyang lan ngendikane Nabi, wong sing ngrumat anak wedok loro nganti balik, nganti baligo, nganti gede. Iku sumber ning swarga bareng aku. Kahate iki kaya iki. Terus kula amdan saking omah niat mugi-mugi dados saleh jenengan. Kita ini kan enggak perlu saleh sampai tahajud balae. Cukup ping rumat anak dengan komitmen nak tak rumah apik minimal di keantian zina, di keantian ngamal-ngamal minimal anti. Di anti zina, anti ngamal soal takdir ben kepleset ku beda meneh nek wis anti. Paham? Lho nggih cara fikih kan ngoten iki. Wong sing halal zina ora zina lah kafir. Tapi nek sing tau zina nek agak halal statusnya namung fasik. Wong ora tau rentenir, tapi ngalalo rentenir. Iku kafir. Tapi nek sing rentenir tok malah mau fasik. Malah potensi dosane ulama malah langsung kafir. Karena dia kali fatwa salah menghalalkan barang haram kafir. Mulane kula nak guyon be ulama-ulama jenengan ra ngarah dosa gede, tapi kali dosa gak tanggung nopo Gus kafir. Ulama iku salah apa? Fatwa. Mulane kula termasuk ulama sing dari fatwa men guyon, kuwatir nak salah dadi guyon. Kata kok iki suku bebas, umir antene iki. Yo kok umir bae haram.
Ini pernah ada kejadian nyata. Mahmud Salto itu rektor Al-Azhar. Mahmud Salto terkenal rektor Al-Azhar. Dia karena seorang rektor, wong alim alama, dia percaya teori ekonomi karena dia banyak pembisik yang ngajari dia ilmu ekonomi. Ngeten lho, Mbak. Nak tahun 70 niku kok utang 50 juta, kok disaur 75, tahun 75 niku deflasine kira-kira niku kena sekitar 3 juta. Terus nak mundak 3 juta iku ngenteni uang yang tergerus karena teori inflasi, Mbak. Terus kalian dibayari karyawan, Mbak. Pokoknya nak mundak samonten mboten riba. Sesuai dipikir-pikir sudah cepat, Pak. Kodrun yasirun yang menggantikan angka kerugian dan angka karyawan itu rada agak nopo riba. Ini pertama nggih dari bahasa riba, oleh saya kodrun yasirun, oleh bahasa harus bingung ini seragam bingung ini. Tapi dia masih gak ditentang oleh ulama Al-Azhar karena masih dianggap normal. Tapi lama-lama kelamaan tetap nyerempet tahlil riba. Mulai pas sampai beliau kabundut, dia cara lahir untuk kangelan, terus beliau fatwa mencabut fatwa itu. Hanya mencabut fatwa itu gini, wes anut Nabi wae, ojo nganggo istilah ngalalo riba atau ngalalo faedah. Pokoknya anut Nabi, senajan to ya piye-piye pokoknya anut Nabi, khairukum ahsanukum. Pokoknya nak nyaur sing apik. Niki ruwono tenan. Tapi kiai-kiai yang mengharamkan riba secara babi buta itu kiai medhit kabeh, yo rawan neraka niku. Kok rawan rokok ngeten. Misale kula utang rugi tahun 70. Zaman iku kula utang 700.000. Ambek rugi didolo sapi. Sapi regane 700.000. Saiki tahun 2013. 700.000 untuk pitik. Wedhuse ora tok. Saya tidak bisa atas nama anti riba rugi tak sahur 700.000. Mergo nak tak sahur senilai sapi saya kira-kira 9 juta kan? Nah tak sahur 9 juta, jarine rugen riba. Mereka utangi 700.000 kok disaur? Oke, waras itu sableng. Jadi jangan Anda anti riba, kemudian Anda ada realistis. Mosok tahun 70 sing 700.000 nggo tuku sapi, disaur 700.000 sing saiki mau cukup nggo tuku cem. Lah ini yang sering masalah, kalau sering debat sama kiai khusyuk itu sing curang cepat. Nggih akhirnya nggih kula nggih diancam. Berarti ngeten Gus lanang ngoten berarti jenengan ngalalo ziyadah. Wah kesimpulane sampai ya dong tak takono pangeran, nyimpulno jenengan sing ora atine kula pangeran kowe nyimpulno ya mrene ngono. Modho kiye diancam. Ndak bisa. Kowe ngalalo riba ya jelas kafir. Tapi kowe nganggo nominal intrinsik nilai dasar yo itu. Iku mau mosok tahun 70 disaur 700.000, padahal jelas-jelas zaman itu didolno napa? Saya Jogja itu ngalami konflik ngoten berkali-kali kita kok tonggo-tonggo. Biasanya ngoten ponakan sunat. Nah, kasus yang itu ponakan sunat, Pak D Pali Ede rukun itu dolo pedetku, bareng tukaran dinage. Nah, tukarannya 15 tahun kemudian. Beda lucu tuh. Tukaran berseri. Ya begitu kan aneh-aneh. Iku nak dinilai uang kan jelas rugi. Belum ke, pokoknya riyen niku Gus tak dolo pedet nggih sunate piyambake. Riyen nggih namung 6.000 7.000 wae. Ya aku ora bento pengalaman dadi kiai wis. Wis ora anak tak mbok sahur 7 juta darani riba dhisik pedet sahur pedet ae. Pokoke sing ngutangi omong ya digemen sahur 7 juta mari sampean darani nomor riba. Kok sahur pedet ae. Nggih Gus. Tukokno pedet tenan ya kapok tenan entek 7 juta. Entek 7 juta. Lagi rawane fatwa. Di fatwa fikih ku jelimet. Mulai daripada kira iso fikih jelimet wis ngrumat anak niati apik iku sampeyan ning swarga jejer Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus kita ini saya bawa dari rumah, saya jamin sahih karena dikarang oleh Imam Bukhari. Sebenarnya untuk masuk swarga itu gampang. Ki ngrumat anak dengan komitmen anti zina, anti maling, anti kemungkaran. Niku otomatis sampai jejer mbek Kanjeng Nabi fil Ngurmat anak itu ya hal yang tidak berat karena fitrah manusia pasti mencintai anaknya. Dan orang lama, gue coba yang balik saya disenengane mimpin wong. Anak dia dipimpin dengan mimpin. Nak nyontak anak, wah ning jogo dihormati, ning omah ra dihormati. Ya pancen ning jogo rumah tenanan, sopane yo tenanan. Tapi ning omah ra sopan.
lucu, ngomong lucu. Mestinya ku anfusakum wa ahlikum napa? Nah, ora ana nggone Quran ku anfusakum wa qaumakum apa? Wong GR, mimpin wong liya wong GR gede napa? Terus kula suwun. Artinya mimpin anak mboten lama ngeten nggih. Sampeyan mimpin anak wong kan kadang dhewe salahno. Ora anake kok pimpin. Tapi nek mimpin anake piyambak kan. Misalnya sampeyan taklet, Gus kula ora iso ngaji yo gampang. Wis nduk sapa masjid, sapa wong apik selesai. Wae lewat ngaji niki kula suwun sampeyan kudu kepengin dadi ahli swarga. Wis sampeyan wis tuwa nyeti anak. Iku lewat jalan paling fitrah. Niku mencintai Iki hadis Sahih dawuh Nabi wong sing rumat anak nganti balik iku somben ning swarga jejer. Dakol tu anak, napa jenenge? Dakol tu anak wa fil jannah kahar. Nek sampeyan saiki terus angel dadi ahli swarga, terus akan wiridan, terus akan macam-macam. Soale anak rumah sing apik. Nah itu kalau rumah anak paling gampang nggih. Sampeyan ndak banyak ngomong tapi punya tradisi yang baik di rumah. Itu semua hal-hal yang kecil lah, misalnya nyetel TV bar maghrib sampai isya. Ya pokoknya hal-hal yang kecil lah, tapi ojo keras teman-teman. Kemarin diprotes bojo, kok eling dhisik kok malah. Moto takar kertu mati. Ngarepe bojo kertu mati, lah rapine pacaran padha ora salah ini. Ngamuk anak pacaran padha ora wani ini, mergo kowe entuk bojo napa? Nah, beto kaya kula kan kiai, entuk bojo ora mergo pacaran. Rada enak dhisik anak. Kok sampeyan wis gak kertu mati wis. Iya, tapi tak mati-matine kertu pangeran kuwasa iso diuripno malih. Wong kampus itu sering cerita kula, didik anak kangelan, sing wedok ya ra pede, sing lanang ra pede, meneh anake pas puber pacaran malah padha bingung. Perkarane bapak ngomong ke ibuke ngomong ke bapak. Akhirnya padha ora ngomong kabeh anake ora ono nek salah. Mergo padha kertu napa? Matine. Tapi sok sisi kan bojone ya roh. Apa dhisik entuk ya aku yo. Nah, zaman pacaran terus ekstrem ora malah padha matine. Ya tapi ora oleh butuh saat atau rahmate pangeran jem. Wong si Abdul Qadir sing tiyang suci ngoten mawon. Nate dawuh kula baca persis teksnya. Ketika beliau menafsirkan yukhrijul hayya minal mayyit ka Ibrahim bin Azar. Napa ka Ibrahim bin Azar? Allah iku iso ngetokno wong apik saka wong mati. Iku Nabi Ibrahim dilahirno saka bapak sinten? Padahal Azar iku boten bener. Terus kalau ini mau tafsir Munir Syekh Nawawi nak nyontokno kalmute minal asi. Kadang wong taat dilahirno saka wong maksiat. Ka Ikrimah min Abi Jahal. Alim-alime sahabat termasuk Ikrimah. Padahal bapake itu Abu Jahal. Termasuk pinter-pintere sahabat itu Darroh. Darroh sahabat itu pintere ra karuan. Saking pintere jadi iso hijrah ke Madinah. Padahal binti Abi Lahab. Sampai antar sahabat ditoleransi nak ngimami Darroh oleh maca tabat jaga. Makmumnya harus itu. Darroh itu. Iya. Sampai nanti sudah sejarah. Jadi Allah Yeswa yukerjul hajat. Jadi agar apa ngimami mulai ngasih. Nah Allah Darroh. Orang itu apa? Ya no, ini gue ya. Jadi kalau etika jadi apa? Imam. Dua tadi cerita, atau sampean yang tahu di masa lalu ora bener, ora bener pensiun dia itu tetap jadi terus no. Tapi yang jelas kalau waktu hadis ini seneng sangat. Artinya seneng sangat nggak nih. Saya sebagai seorang mursyid penunjuk ke surga, kan harus butuh dalil. Di mursyid pragu di mursyid toreko siapa saja menunjukkan kebaikan jenis apa? Kue lah yang mursyid tanpa anak butuh. Mursyid dia itu isi dia mah. Tawangannya jadi mursyid abur. Itu isi dewe, apa? Mursyid. Ngeten lagi maksud kula. Misalnya sampean tak kontore kok wiridan yo keberatan. Kon sedekah kok zaman sahabat dunya dikekno kabeh ning Rasulullah yo napa? Keberatan. Iki ana ngamal sesuai fitrah napa manusia. Sapa sing gak kepengin anake bener? Wis kepengin anake bener, ijek dijamin mlebu napa? Suwarga. Nah, saiki sing rabi anak putih pokoke didik wong loro, cah wedok. Sing rabi anak yen cah wedok. Niku nak mbok didik anti zina, anti maling, anti tindak kebenaran, niku
Dawe Nabi dakhaltu ana wa fil jannah kahati. Ini penting sangat ya. Terus kalau syukur sekali pernah menghatamkan kitab ini. Ini kitab longkong ya. Al-Adabul Mufrad itu jarang ya. Karena orang punyanya Bukhari di Al-Jami' Sahih Al-Bukhari. Kalau suwun jenengan ngelampai ini nanti anak lanang, si anak wedok, pokoknya sampean niat didik minimal anti zina sampai anti maling. Mereka Imam Bukhari namun gak ada kepentingan tentang bab niki itu bandingan itu zina. Mulanya tempat ini disebut ada dua kesalahan yang cepat diadab pengiran, yaitu zina dan qati'atur rahim. Zina dan qati'atur rahim itu sama. Belum gitu. Wong nak anak zina itu otomatis rahimnya kan terputus. Lah wong ora oleh dikawekno bapake. Kalau terangno ge cara fikih, misale Zaid zina. Bar demeni wong meteng. Bareng-bareng meteng dikawin. Nggih, umume sing kejadian kan wis meteng dikawin. Kabeh ulama ijma, ora trimo khilaf ijma. Zaid ora iso dadi waline anake. Senajan cara genetik jelas anak. Kok sing diarani wali ku wong sing kawine sah. Padahal pas kawin sah niku pun meteng. Berarti kan produk ilegal to nggih. Lho nggih. Itu mesti terputus rahim itu. Wong anak ora oleh dikawekno. Lah akhirnya kan tak terus bingung terputune to kowe. Mulane kenane nang negara iku ana usul bento dari anak genetik nak cara DNA wis anake yo anak iku usul bento ra iso nak anak cara saraf sing diabdin sokini. Paham ya? Mulane ruwet. Mulane pernah ada kejadian di tetangga kampung saya itu ada satu kasus pas kawin iku wis meteng. Wali zaman Pak Kiai niku menangi cah iku awit. Bocah sing hamil meteng mau terus anake iku umur kawin. Karena sudah 17 tahun kelewat. Wong wis lali, akhirnya pas sampai kawin itu sing ngangkatno ya bapake. Lah Kiai ini bingung. Padha kula piye Gus? Aku nak muni rasa wis kadung ape diangkatno, muni selaku lek dhisik pas kawine wis penting Gus. Dadi ku produk. Yo, supaya wong bangsa mamang-mamang niku kon ngawekno hakim ae. Mulane kula anggere ngangkatno wong sing rondo-rondo ilegal anggere suwaye kawin tak takoki bapak yo. Aram tenan nek tak takoki wong loro nang. Kados insyaallah. Gak yakin kan. Ana di insyaallah sing jujur lho nek nganti kawin rasa anak putu produk gak bener. Neraka malah dobel-dobel. Ini bagus wali hakim wae. Cangkemmu. Lepas ini cerita-cerita hukum. Jadi repotnya kawin gitu kan zina itu otomatis diakibat kotor. Karena sing darani wali itu sing biabdin itu bil isma. Dari repotnya itu nopo isma. Artinya kalau isma nggak bisa ditawar. Umpama khilaf ulama sih masih bisa dinego. Terus kalau suwon menggenjin anak kundur, kalau hadis ini ditulis. Ben sama rasa jadi tukang wiridan, tukang macam-macam, pokoknya wong rumah anak, cek lanang, cek wedok, nganti balik, niku dengan komitmen anti zina, anti maksiat, itu sumber nyampe Kanjeng Nabi ning swarga ba. Lho ora gampang ning swarga sak kelas ya Nabi. Nah contoh kula kaya rada sungkan to. Nah dari kancaku aku mau Gus dadi wong saleh nemen Nabi. Nah swarga be Nabi sungkan ra iso rokokan. Pokoke swargaku ndek-ndek wae Gus dadi ning donya ku ning kono iso rokokan iso ngopi. Lah kok nek wis Nabi ya sowan ae tapi ora usah awor. Oleh kula ngajar. Kula di kanca kiai ora tau kopian atau basia, mau cita-citane cita. Jadi swargane ku bendek. Jadi perkara swarga dhuwur jajar Nabi dari itu. Piye lho kok ini swarga wae widadari. Sungkan. Nangkep edot. Ya ono utek ngono iku ya. Jadi memang banyak ulama itu punya banyak cara untuk tidak ideal. Itu pancen ibadah. Kula nggih jarang kopiah bagian nggih jarang. Cuma pikiran kula ora kaya kanca kula niku. Nggih ora kepengin saleh ideal niku biasa. Karena ulama itu mah nggak boleh saleh ideal itu bahaya nanti jadi khawarij. Jadi sebaiknya ulama itu ya rapati saleh nemen-nemen. Soale aja maksiat, penting aja maksiat. Nah, maksiat kan dosa. Karena andai kan ulama, kula mboten bayangno.
Andai kan satu kampung punya satu kiai, roe kiai ini tiap qobliyah dia dilakoni. Engko ning masjid salat tahiyat, itu berjumatan jek wiridan. Nanti wong sing ape saleh ku mikir, waktu ora entek tanggo ngene. Makanya ulama itu tidak boleh saleh ideal itu biasa wae salat berdua bareng mulai. Biasa. Jika wong sing pengen saleh gampang iki boleh saleh. Tapi nak sampean kira-kira disalah pahami ora tanut kula iki. Tapi itu memang ilmune napa? Itu Syekh Abdul Qadir ketuane wali. Itu beliau menceritakan di kitab Al-Ghunjam. Suatu saat daerah tabi'in ono kusuk kaul, sehingga duha itu apa digo salat masal. Duha sing jare mari rezeki dia ke salat. Dari salat proposal. Wah, itu belum masuk dia juga. Belum masuk itu apa? Suku. Salat proposal ini, salat apa? Pidato. Kalau diapal saiki. La tahmidunna ala man lam yahmil ala malam yahmil humuko. Kiai Bento, jangan pernah manusia kamu dorong untuk melakukan sesuatu yang tidak dianjurkan Tuhan. Jika Anda ingin mengenang sunnah Rasul sholat duha 1 bulan sekali saja atau seminggu sekali saja, malah itu masuk ngancam, awas ana sing duha bedino deh. Ulama kok ngancam waktu apa? Ibnu Abbas juga fatwa, jika Anda penggemar duha dan ingin sekali melakukan seminggu sekali atau 1 bulan sekali, pokoknya coba bedino. Akan bahaya bagi umatnya Nabi kalau seorang ulama setiap kesunatan dilakoni itu lama-lama dikira wajib dan membebani Mulane kata ulama paling enak wis ora ibadah deto ibadah. Nah, sama ora oleh niru kula iki. Kula traweh Ramadan secara traweh 1-2 kali iki teng omah. Nyebene toko-toko mau hafal. Bener traweh Gus Kak. Ya padahal musola kula wae traweh ibu-ibu gak ada, tapi alhamdulillah ya rata paham. Ya rata-rata masyarakat sekarang kena ditiru, kene ibadah beda foto ae, beda foto ae. Niru wong sing ibadah bedino. Dan tapi itu memang penting. Itu tadi. Saya pernah ngaji ini di Bojonegoro, ada yang tanya, kenapa Gus begitu? Nah ulama tidak begitu bahaya. Ada orang yang ditakdir tidak bisa terawih, padahal dia orang soleh. Andai kan semua orang Islam terbiasa, balik-balik kan ngomong, sak poso pisan gak terawih buang kune, sak poso pisan ora terawih buang kune Islam opo. Oke lah kalau orang awam yang ngomong ini sah, tapi jangan ulamanya. Coba ada orang yang ditetir jadi satpam, dalah IP pas wayahe terawih. Ada orang yang ditetir bakul bakso, wayahe ngedaro bakso pas terawih, di daro awan-awan yang mari geger paham. Ramadan. Selalu ada takdir sosial, di mana orang itu tidak mungkin terawih, karena takdir sosialnya saat itu mungkin sedang bekerja. Artinya apa? Kalau semua ulama itu terawih dan menganggap nggak pernah terawih sama sekali itu salah, nanti orang-orang ini akan jadi korban satwa ini. Maka sebaiknya ulama, ya 1-2 kadang-kadang tidak terawih. Utawa tetap terawih tapi fatwa orang penting, jamu orang akhirnya bosan. Ya usah fatwa, cuma kadang-kadang jangan melakukan penuh. Tapi memang sensitif fatwa sini, tapi ulama, saya ulang-ulang ulama, tapi ora oleh niru. Tapi kalau ulama harus begini, karena tadi pasti ada korban. Kalau Anda terlalu ekstrim pasti ada. Itu kan pernah Nabi itu habis sholat biasanya wiridan, subhanallah wa bihamdihi, alhamdulillah pinturan dulu. Tapi berkali-kali Nabi sholat itu kata Sayyidah Aisyah, Nabi itu kalau ngimami itu hanya istighfar 3 kali, fansorofa. Istighfar 3 kali, fansorofa. Dan itu lebih sering. Ada ulama yang menghikayahkan, ada sahabat yang wah saya ingin Nabi nak bersolat sakata gunayatan terus insorofa terus insorofa. Nah kebetulan kita ngikuti tradisi yang Nabi wiridan 33 alhamdulillah napa 33 terus Allahu Akbar ngimiten. Itu hanya sebagian yang pernah dilakukan Nabi, tapi Nabi tidak selalu demi. Ini kasus nyatanya gini, sampai benar dan pentingnya ngaji ini. Suatu saat Nabi itu belalang wiridan. Terus ada sahabat karena dua angon, dua ponto itu kesusu keluar. Terus si sahabat yang pikirnya komentar, innahu munafikun. Ya jauh Rasulullah.
Iku wong munafik, mosok Nabi ditinggal. Paham ya? Terus akhirnya Nabi dawuh, kamu jangan bilang dia munafik, mungkin dia punya hajat. Terus semenjak itu Nabi itu, ya kalau wiridan istighfar gitu. Setelah sahabat gak salah paham ya wiridan lagi. Tapi intinya Nabi itu andai kan Nabi selalu wiridan, maka setiap yang meninggalkan wiridan akan divonis innahu munafik. Munafik cek wiridan kok diting. Ini pentingnya variasi fatwanipun ulama. Ya tadi, nak kabeh ngotot traweh ning wulan Ramadan, repote ada orang-orang Islam yang punya takdir sosial, misalnya tukang becak, bakul bakso, atau mungkin tiang sing gadah sip satpam, tugasnya harus andai kan ulamanya semua tak traweh terus mesti capek pun. Dan saya berkali-kali dengar mubalek fatwa tahun puisan kok gak nopo traweh. Kulo nak ketemu baliknya tamu, walu ini juga terawih, suara. Mereka Nabi ku rakuwe, Nabi ku Nabi Muhammad. Cara aku Nabi Muhammad atau wajib no barang sun. Ibu Nabi tenang ya kok. Waktu saya sebenarnya ketemu Nabi, jika kau lama raku ya. Tobat untuk kemar fatwa. Lo coba sama pikir. Wong nganti adol bakso nyurung 3 kilo 4 kilo. Itu di hatinya paling dalam pasti satu. Gak kepengen direzeki kon nyopet kon nyolong. Memang sawangane sepele timu adol bakso, ngalor ngidul 3 kilo 4 kilo, tapi pasti nilainya indah wong itu dia kepengen direzeki sing gak liwat nyopet liwat. Artinya motifnya sakral sekali, sangat-sangat sakral. Dan itu artinya ibadah. Tapi gara-gara ana bentuk ibadah sing luwih makruh kaya traweh, wong nganggep sing adol bakso ora ibadah. Ya lucu to, wong karuan dekne niate entuk rezeki halal kok dianggap ora napa. Iku sirine kena aku berkali-kali ngomong ini. Paling enggak kita tidak saling menfonis, tidak saling napa. Ya, tapi sampean ya traweh, mesti kau lama traweh. Engko anggere sing kaya rugen ndak traweh. Ngaku lama sing ora traweh. Tapi sebaiknya memang ada orang-orang yang selalu meninggalkan kesunatan amdan dengan niat menjaga keharmonisan umat. Tapi amdan loh, rasa isin amdan untuk jadi belajar. Sama tak ceritanya Abu Bakar Umar terkenal lomo. Nak Nabi berjuang dunyane dikene. Niku kalau nate hitung Sayyidina Umar pas perang Tabuk nyumbang niku 4.000 dinar. 4.000 dinar nanti kalau itu, niku sak dinar sekitar 4, sekian gram. Peng 4.000 dinar, itu pirang miliar. Sak gram ini sak dinar sekitar 4, sekian gram. Peng. Dan Nabi zaman Sugeng sering menghentikan ngeten. Uang sing kelar korban kok gak korban, pala ya korban nama sidana. Jadi sing kelar korban kok gak korban. Ini kok cuma marek masjid. Berarti walhasil kesane kok hadis ini korban itu wajib. Jadi sing mampu korban wajib nopo. Bareng kanjeng Nabi wafat, Abu Bakar tak tahu korban. Nganti kabundut. Umar ya ora tahu korban nganti kabundut. Padahal sering mayuran tuh kode, tapi dapat korban. Nah, kamu nganggep aneh, ngomong sak dunya korban kabeh malah qualify orang. Tapi nak kemen mayuran ya sedurunge Idul Fitri, Idul Adha mayuran deh. Tapi ra korban. Akhirnya suatu saat dia pidato. Saya ini menjaga aturannya Rasulullah. Nah aku korban, kok korban dianggap wajib. Akhirnya wong Islam saling mengkritik, menfonis, nak sing ra korban dianggap munafik. Nak sing ra korban aku kan gak ono sing wani darah aku munafik. Yo ora ono darah aku medhit. Saking kepingine hukum ora dadi senjata bagi wong hasud, wong dengki sampai Umar sing seneng korban, tapi dapat itu agak tahu. Karena itu tadi, saya kira wong ngarat-ngarat tak lucu. Buat ngarat atau korban, tapi tiap Idul Adha mesti ngrasani sing sugeng ora apa. Padahal nak dekne butuh dikritik kita iso ngritik. Wis marah gak konaan. Marah kemen mangan daging barang. Kok marah tuh mangan tempe wae. Lho nggih kan? Kalau sama-sama ngritik kan sama-sama bisa kan? Lho nggih. Nanti sudah dikritik mergo korban, mesti sing marah tuh dikritik, marah kepen mangan daging barang, mangan tempe wae. Lho dia ngritik kan berangkat mergo kepen mangan.
Lalu kalau eling guyonane bapak. Wonten tiyang melarat ku nek esuk niku macul. Bar macul matun, pokoke kerja keras nang pasar, teng kene sawah. Engko ndo wong sugih. Enak jenengan ki wong sugih nak poso enak bar subuh turu kok ngilir jam 10 mlaku-mlaku lek sepeda motor. Bariku wis pokoke nglalekno poso delok TV, bariku buka. Nak kula kudu matun macul repot. Wis ngono kudu napa kok? Poso. Lek di luar juga ati sugih jawabannya enak kuwe. Aku wong sugih ketangi turu ngombe susu kopi. Kok rada awan sithik gawe nasi goreng. Engko awan pecel gorawan. Aku ora biasa ramangan. Itu di luar juga ada orang akhirnya kaget. Loh, berat juga. Loh, ini pentingnya ilmu. Dan ilmu betul dikonservasi. Setelah dijelaskan, yang marah akhirnya simpati. Ternyata orang sugih poso itu apa? Mulai tangi kan ngemil terus ganti. Akhirnya ya pentingnya ilmu kan harus. Jadi ilmu itu aneh lah. Dijelaskan itu masuk akal. Kayak mau Sayyidina Umar. Umpama Sayyidina Umar Abu Bakar kok korban, ngani saiki nyoro ya. Sing keceluk sithik-sithik di mobil di sepeda motor kali gak korban dikruwitik wong akeh. Perkarane ora. Terus pantangane ulama niku ijab malam yajib, aja wajibno barang sing mboten wajib. Kemudian iki terus sak teruse wau sing muslim nopo. Boten iki satu jono dalam menuju swarga dan sesuai fitrah manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Syaiban bin Farruh. Haddatsana Abu Awana an Suhailin an Nabi. Yang nomor 513. Haddatsana Syaiban bin Farruh. Haddatsana Abu Awana an Suhailin an Abi Abu Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala radhima ankum. Rohima grumpung apa anpun iro, maknanya rugi banget. Summa rohima anpun. Cek rugi banget, wong iku ya. Sekira dindawono man iku sinten. Jadi Nabi itu menggerutu. Wong iku cek rugi nih sampai 3 kali. Sesuk sahabat gak kuat takon niku sinten to Nabi sing jenengan sebut dadi wong rugi. Kala dawuh sapa Nabi, wong sing rugi iku man iku wong Adroka kang metuki sapa man abawai ing bapak lorone man indal kibari pas sepuh. Wong sing metuki bapak ibune pas sepuh, ahadahuma ing salah sijine bapak ibune. Au kilaihi ma utawa salah utawa loro-lorone. Falam yadkhul mongko ora mlebu sapa man aljannata ing swarga. Nah niki enak. Cuma iki luwih berat. Kompromi mbek ibu mbek bapak luwih berat. Gampang kompromi mbek apa? Anak. Mas masyhur ya, wong wedok tambah sepuh tambah judes wis masyhur mon. Tapi ku tiket swarga, Pak. Menapa? Tiket swarga. Dadi dawuh Nabi, wong iku nak metuki bapak ibuke utawa ibu tok. Kok ora mlebu swarga ku aneh banget. Mane sing dhewe ada ibu napa gak ada bapak, nak kowe ora mlebu swarga ngendikane Nabi napa aneh, Pak. Mergo tiket mlebu napa? Swarga. Niki hadis Muslim. Terus ridho wa firidul walidin wa safatu wa napa bisa qatil walidin wonten semoga wa suhtu wa fi suhtil walidin. Kula ada cerita kata tentang ini. Bahkan kula boyong di Yogyakarta ketika bapak wafat. Niku cara wong akeh niku kula boyong mergo terusno pondok. Padahal tengah ati kula boten nggih tak niati rumah ibu ngoten. Ora ana hadise wong kon rumah pondok, ana hadise wong kon rumah napa? Menapa iki lagi wong mulai rumah ibu. Kang rumah pondok nomor kali. Lah kok nomor ora ana hadise ya. Sing ana hadise rumah napa? Muanya berat tenan rumah ibu nggih. Wong ibu kula sing terpelajar berat menawa iku rugen. Dijamin berat. Cuma apapun berat itu sampai kue terantara ibu demi bojo. Bojo makhluk gaib. Cuman bojo kula ngomongi, ora ono hadise wong kon ngurmat bojo mari mlebu swarga. Ora hadise wong ngurmat ibu mlebu napa? Swarga. Aku terus ngalano kowe ya ora, Dek, ya ora. Nek nek ben mlebu swarga ibu dhewe rumah, pokoke padha ibuke kok repot to. Ono hadise wong sing ngurmat bojo ora ono. Soal hadisnya ngurmat ibu. Kalau terang ini beberapa sejarah. Nabi Musa nanti tanglet pangeran, ya Allah,
kula dengan status dekat di jenengan niku sinten sing bantu kula teng swarga. Niku ambek Allah dituturno. Syabun min qaryati kaza wa kaza. Kono canom ning kampung iki kancam ning swarga. Ternyata canom niku bakul kayu. Niku bakul apa? Jadi tiap injing ngoten sampai teng alas. Mendet kayu dipikul terus didol teng pasar. Didol teng pasar terus cara Arab niku terus roti. Karena pakanane wong Arab niku roti. Badhe angsul ibuke didulang roti karena ibuke itu lumpuh. Terus roti yang berikutnya itu digantung. Dicancang lho napa? Digantung mergo roti kena suka kan kena digantung. Wong Arab rotine sampean nate haji niku rotine rata sang lengen-lengen gitu. Dadi kena dicancang roti Arab. Nah roti ini Mustafa agak kena. Roti Arab sak wenten-wenten. Mula mawon nate umroh ya atau man roti. Ora ini tok nun mboten kepengin lho ora ini roti. Lah wong kuwi sakmono gedene kan koyo wong pedemisangan lho mosok kemakan. Terus dicancang. Dicancang tujuannya itu nak ndekne ning alas, nak ibuke kepengin bisa menggawe, pokoknya digantung sing kira-kira ibuke saged nopo. Tapi ibadahnya namung niku. Barang kain rumah ibu ndekne dijamin swarga setingkat Nabi sinten. Terus cerita kedua niki masyhur il ahadits as-sahihah niki Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni ketika pemuda itu sebetulnya menangi Rasulullah. Kabeh ahli tarikh ijma' Uwais Al-Qarni pemuda itu menangi Rasulullah sugeng. Dia menangi Rasulullah apa? Cuma ibu itu cek rewele ra karuan. Canom ning Al-Qarni ku wis suwan kabeh ning Rasulullah. Uwais Al-Qarni tok sing ra iso. Gara-gara ndekne tau nangis ditakoki mbek canom-nom. Kowe kenapa nangis? Aku pengen suwan Nabi tapi ra iso. Padahal kowe kabeh tau suwan Nabi. Gara-gara ibu nak ning ndi yo gendong ibu lumpuh, yo cerewet barang sini. Nang kan sak paket to. Lha boten awis paket kudu dimaklumi. Engko mergo nek tak anggap paket pikirane sampean iku gelem lumat mergo ibuke gak cerewet ra iso. Iki sak paket ben ora iso ngelak. Tetep babe ibu napa? Ya tapi mungkin ibu ngecap kowe kabeh anakku bela bojone kan iso wae kowe. Tapi sing tukang dhisikno bojo ngalon iku tak peringatno, ora ana haji sik bela bojo ora ono kok. Ya rumah ae dia tawe mangan keimanan biasa wae ora berlebihan. Tapi diskusikan ambek bojo dadi ora usah sembunyi-sembunyi. Dadi bojo kula biasa omongi. Pokoke nak kon percaya umat Nabi, ajarane Nabi iku ibu lho bojo disiku. Yo ngertos ben ajaran Nabi. Yo dadi kira akal-akalan kula. Jelas hadise jelas. Akhirnya Wes Al-Qarni itu nangis. Saking seringnya nangis niku kila niku sampai mripate biru. Mergo semua tangisane Wes Al-Qarni niku saking rindunya terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wong menangi Nabi tapi ra iso sowan Nabi karena dia orang Yaman. Padahal nandare wis sowan kabeh. Mergo tiap sampai sowan Nabi ibuke mesti tak izini jong tapi sing gendong aku sapa. Kelasé yo gendong ora trimo diri ibu nek gendong. Jadi cek ringan ibu rumah saja. Tapi Nabi banyak Nabi tenan. Nabi itu memang benar-benar Nabi. Ketika Nabi Sugeng itu sering ngendikan, ketika beliau Sugeng, Khairul Qurun Wes Al-Qarni. Angkatan tabiin terbaik Wes Al-Qarni. Jadi boten enten Abdul ulama sing mujma' alaih kados Wes sinten. Jadi ku kabeh ulama ijma' nak Abdul tabiin sinten Wes. Mergo binasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena itu yang dawuh sinten Kanjeng. Terus Nabi sering ngendikan Uwais Al-Qarni. Padahal Uwais Al-Qarni itu mati, sudah memuda di Al-Qarni. Iki wae tabar wis. Wae sampean bar ngaji iki mulai kudu dadi wali kabeh, mau ngrumat anak, nanti ngrumat apa? Pagi kare. Aku jembremeng lho syaratnya. Nang rumah anak itu seneng, kan lucu tuh, hasilnya lucu, mari ngilangi sumpah. Nang rumah ibu kita udah keberatan. Padahal mari nopo suara. Niki kalau tak cerita Wes Al-Qarni. Nabi itu saking senengnya Wes Al-Qarni sampai ngendikan, ya Umar, suatu saat kamu itu ketemu pemuda min ahli jannah. Ketika kamu ketemu Umar, fa'akrik humin salam. Tulung salamku sampai noneng canom itu. Lang
Kowe njaluk istighfar dene. Wastaghfirillah lak. Kowe njaluk istighfar dene. Ketemu Sayyidina Ali, Nabi pesen gitu, ya Ali, suatu saat kena ketemu canom ngene, termasuk disifati itu meripati biru. Iku ngene-ngene, kowe njuk donga, njuk istighfar. Walhasil Rasulullah wafat. Pas Rasulullah wafat, ibuke lagi ngizini kowe gak apa-apa jeng nak sowan Nabi. Mboten ngendikane Nabi wong kon ngrumat ibu. Walhasil di rumah nganti wafat. Pas dene sowan ning Madinah karena dulu gak ada telepon dan ada SMS. Akhirnya sowan ning Madinah Nabi pun wafat. Pas beliau sowan pas khalifah pun sinten Sayyidina Umar. Berarti logikanya ber 2 tahun sampai wafatnya Nabi karena Nabi wafat kan diganti Abu Bakar sekitar pinten 2 tahun. Hanya kalau khalifahnya Umar ya kisarannya pinten 2 tahun. Kisarannya persisnya pinten, sesuai kisarannya sama. Ketika ketemu Sayyidina Umar, tiap ono kontingen ziarah, kontingen sowan, itu mesti Umar takok, hal fikum Uwais Al-Qarni. Apa di antara kalian ada yang namanya Uwais Al-Qarni? Boten ya Umar. Tiap ono rombongan sowan itu, jadi saya orang sowan proposal, bisa sowan presiden, bisa sowan mawon, boten. Kemudian sowannya tak didono. Dan kiai-kiai sing rontok seneng proposal rontok tobat, tapi tobatnya rontok kaya ora usah tenanan, ora mati pengiran jem. Ini barang itu saya ora iso pengiran mati apa? Tapi barang itu ya ora pati iso, nyatane kadang lu pribadi. Pokoknya angen-angen dhewe hukume. Lah niku ada orang tanya begini. Sowan Sayyidina Umar takok, "Ya Umar, kula niku badhe mateni merpati burung dara nih. Padahal kula pas ikhram. Niku jagain nopo? Sanksinya apa? Saya harus bayar apa? Sayyidina Umar ngowah-ngowah terus orang sahabat liwat lalu Abdurrahman bin Auf. Ya Abdurrahman sini. Barang sini. Iki lho. Wong iki takok, wong iki ku bermateni merpati. Ning tanah haram pasti haram. Iku sanksine opo? Dia kinten-kinten di wedhus lah, pokoknya nyembelih wedhus. Yo, dari sini apa yo? Yo itu sanksi nyembelih apa? Wedhus. Barang wong iku balik kanan diromong. Amirul Mukminin yus'al wala yujib hatta yas'ala ahadan ghayra. Iku Amirul Mukminin bento tenan. Takoki-takokan ngono ora iso jawab, ngenteni ono kancane. Perkawuhan yo sinten Abdurrahman. Pasti cek geremang Umar iki cek. Krul. Hei, ya betul cek rene. Gak trimo Umar darani bento. Kita mau maca Quran. Ya nanti ya. Akhirnya kalau maca Quran, fajaza umit ma qatala minan na'ami yahkum bi zawa adlim. Jadi syarat saya menentukan jazak itu kudu diputusno 2 orang adil. Nah tak putus aku dhewe anakku bentuk. Pancen gawe ukuran iku kudu keputusane wong loro, yahkum bi zawa adlim minkum kudu diputusno wong. Saya dengar toh, ini keragasan ya. Jadi kalau untuk menentukan jazak usoidi itu kan harus diputuskan zawa adil. Nah intinya soalnya takok ngoten. Abu Bakar yang ngalami ngoten nanti takok yang berdua terus takok sahabatnya nih. Ya Allah, Abdul Asafiro Sebilalis Al-Walani Cipti takok ira iso napa? Akhirnya Abu Bakar gak terima ngene, pancen aturane kudu loro yang mutusno. Berarti sahabat dari pintu ya ora trimo. Mun terus cerita. Walhasil berkali-kali ada kontingen itu udah ada Westaltor. Terus suatu saat entah berapa tahun dari Umar mimpin, Westaltor itu soal Sayyidina Umar. Ketika ditanya, apa di antara kalian ada yang bernama Westaltor ini? Karena yang tanya Umar dia tidak bisa bohong. Ya anak ya Umar, anak ya Amirul Mukminin. Terus sama Sayyidina Umar, apa kamu punya hal laka walidatun turabbiha? Kowe apa sing duwe ibu sing mbok rumat? Naam ya Umar. Apakah kamu dulu punya penyakit baros yang terus dihilangkan Tuhan kecuali mau dirham, kecuali mau karek tak koin? Iya ya Umar. Pokoknya beberapa sifat Uwais Al-Qarni itu detail Umar.
Karena Umar diceritani Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika dikonfirmasi beberapa kriterianya jelas, terus sama Umar dirangkul, ya wes, kamu harus mendoakan saya supaya dosa saya diampuni Allah. Tidak ya Umar, kamu sahabatnya Rasulullah pasti dosanya diampuni. Akhirnya Umar nggak jurus pamungkas, yang nyuruh ini Rasulullah, yang nyuruh ini Rasulullah tahun nompan, mengangit jadi-jadinya karena dibalik dia tidak bisa sowan Rasulullah, ternyata Rasulullah mengenal dia karena ketidaksowanannya karena mengikuti syariat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Gini ku hormat nopo ibu. Jadi wong walian semangat sowan kiai, tapi orang semangat ngelakoni syariat kiai. Jadi dia orang wali songo semangat. Tapi nanti kandani wali songo penggaweane lomo, tukang ngekeki tonggo, tukang wiridan. Kapan seneng deh, lungane tok seneng dia. Tapi nak nglakoni ajarane. Nak wis walian sowane ambek nglakoni ajaran ini penting. Nglakoni nopo? Mana kiai pulau gak populer, banyak fatwanya yang merugikan Pak. Ya tapi cara pulau mantep. Penting juga nak ketemu pangeran bener dia. Ukuran pendapat TD itu kan kalau kita ditantang wali tanggung jawab nanti kan berapa Allah Subhanahu wa taala. Lah yang sekarang juga di Turki, di Turki Konstantinopel misalnya di Turki sekuler sana itu juga wet Al-Quran. Alhasil Rasulullah itu sempat pesen juga Rasulullah karena wet Al-Quran itu melarang. Aku pesen somben juga ini kayak nonton. Terus Uwais ini buatan menangi Nabi, tapi ini beliau sezaman dengan Nabi. Tapi karena komitmennya terhadap ibunya, dia sampai untuk hadiah juga dengan itu Rasul. Jadi itu luar biasa. Artinya rumah ibu itu pahalanya luar biasa, tapi jarang dokumen. Terutama sini sudah dua ibu, dan orang lanang wedan, gak waras. Wong karuan omah wae ibu, lho bojone digawa kumpul ibuke ning omah ibu. Nek tukaran kok bela bojone. Wong numpang kok dibela mbek pendudukan. Wong lanang wah terus makhluk gawe. Dan itu banyak ya wong soleh wong nakal ra bakat wong soleh. Ya kadang imam mushola, kadang imam masjid. Kulo pasti setuju sampai ajaran kita rawan tenan lebih bocor kulo rawan. Cukup semua tidak lebih bocor. Mestinya perkara nopo. Wajar gaji gaji umum ya tak tahu itu deh. Buatan Gus, pokoknya pergi. Saya ngaku deh, gak perginya krono. Nih Gus, ibu kulo kan pun sepuh. Jenenge ibu ngepurane kadang. Bocor sama ngepurane benar. Cerita. Artinya kalau ibunya agak tersingkir atau terlantar kan ngepurane gede. Ternyata ibu tak betul juga. Dia tak penurut bojone Gus, mari geger kalau wis tuwa wis ambu mati kersane yo berarti jelas kon ikhlas. Nggih ikhlas tapi dia keberatan. Parah. Buat ini ngaji ini penting sekali ya. Timbang sampean jadi ulama ya abot, jadi wong alim takik ya abot. Wiridan ewon-ewonan gitu kok. Ini ana dalan mlebu swarga sing di sekeliling kita. Iku rumah anak nganti gede utawa menangi salah sijine wong tua. Dan ini hadis sahih. Terus kalau suwun apapun kecewa Anda pada ibu Anda, ibu juga rumah. Soal kecewa masuk ibu yo kecewa mbek raimu padha. Nah nek kecewa yo padha napa? Kecewa. Lan kula di santri lanang elek-elek grepe tak rabekno wong angel ra karuan jare rasane tak wedok ora ayu. Tak omong lha karo tak wedok kuwi wae elek. Pasti sadar adine elek. Padahal wong yo lanang yo kurang ajar. Senengane darani cek ora ayu, cek elek. Kaya dekne gan. Kita ini kan jadi pecundang ya, biasa ngomong, mari ibu sering ngecewa, masuk kue, cara bohong ya sering. Enak, cangkem saya ngapik, tuh Pak. Saya rasional tidak. Mestinya aku yang belum cawe itu, gue elek, jujurnya tendegus. Mergi podo elek, anak kulo tambah elek. Kalau jujur, orang kesana itu mau tinggal gue elek, ini orang masalah. Kurang kan kita selalunya gitu kan, nganggep cawe itu kok ya oke. Mau saya ku elek, seakan-akan kita gak elek gitu. Mestinya nak mau saya elek, alasannya jelas. Gus tadi ku mau elek, lah kulo elek untuk elek itu produksi
bojine mesti tambah elek. Mungkin saatnya anak kula wis nak wedok kan parah. Nak ngono kan apik. Menyang ra kebayang misale sing lanang wireng, sing wedok wireng. Rabi pertama anake wedok. Wong Afrika kan ora kebayang. Tapi sing jelas kula suwun tenan iki kula kok pengen sanget sing seneng kula sing ngaji kula duwe torikun musilatun ilal jannah. Duwe dalan sing dadekno mlebu napa? Terus ciri utama ulama itu diwasiati kanjeng Nabi. Wong iku kon donga Allahumma kula diparingi rezeki sing yukor ribuni ilal jannah min qaulin wa amalin. Paham ya? Terus kanjeng Nabi riyen zaman sugeng sahabat takok ya Rasulullah dulani ala amalin yukor ribuni minal jannah wa yubaiduni minan. Nah, pokoke tugas Nabi, tugas ulama dudono umat sing marakno swarga ngedono sangka. Nah, iku cara kula paling gampang ya yang sehari-harian saja. Kita pasti mencintai anak, dan kalau Anda mencintai anak, Anda dikomitmen bahwa anak saya rumah, paling enggak dua mental anti zina, anti malin, anti nyopet, anti halal yang tidak benar. Soal ya nanti tadi, soal takdirnya itu kan urusan takdir. Tapi kira sampai yang terjadi, tapi kira orang sok suci, nak suci repot, kayak ngilani pangeran. Kalau Nabi Nuh ora tahu bayang di anak-anak itu duda itu. Ini pengenan di mana? Ajar atau bayang anak itu di Nabi. Malah Nabi Ibrahim terus nopo. Cara kau sing sokai, tapi orang sing berpendapat ajar itu pamane padi ning nganti kangelan nakwil perkarane. Kuwi aneh-aneh, cara kula sing biasa-biasa. Nabi Ibrahim cilik iku bakul reca. Jadi bapake pemahat reca. Yo kacau, jadi oleh bantah wong tua nak barang sing karuan sirik. Nah ora bener gak sirik buat tenang. Lah terus lucu di daerah kampung-kampung dipikul. Mayas tari hadhil asnam sing tandur wala tanfa. Sopo sing gelem tuku reca iki jelas mandoroti gak manfaati blas. Kira-kira dino didol ora tau mari. Terus bapak curiga. Wong biasane lare kok gak lare. Takoi. Ya Ibrahim, boleh madol ku piye kok nganti ora tau mari. Ya iku ana adol tak umumno sapa sing gelem tuku barang iki dijamin mandorot ora bakal. Akhirnya geger dari bapaknya sekarang. Jadi ono bakul model kotor. Nah kayak peniru ya iku. Sopo belum tuku iki ya ora penting tapi penting. Jadi kalau suwon tenan iki kula niku gadah ya gadah khitab gadah tanggung jawab. Sampai kula boleh ilmu ngeten iki demi jenengan. Artinya ada solusi thariqul ilal jannah tapi sesuai fitrah kita. Ngrumat anak itu kan fitrah kita. Wis ngono dijamin Kanjeng Nabi sing ngrumat anak loro nganti balik iku jaminane ra temu swarga gafal tu anak wa huwa bil jannah kahate. Jadi orang trimo mlebu swarga tapi jejer Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu luar biasa. Terus kalau suwun sampean kudu yakin dawuh Kanjeng Nabi yang diriwayatkan oleh perawi sahih di seluruh dunia. Orang tuh ngakui asahul kutub ba'da kitabillah itu sahih atau umumnya yang dikarang Imam Dinten. Sekolah gini kira saya ini akeh jurusan hadis, orang roh hadis itu soalnya tapi dia dari ini soalnya tahu orang roh takok. Kalau ibu membesar sarjana hadis, setiap dari hadis itu takok nih. Pak Bahar itu soalnya apa enggak? Lalu sarjana hadis malah takok. Nah takok lu ngaji itu bantah. Lucu, orang sekarang tuh lucu soal hadis tapi saya takok toh. Itu soalnya apa enggak? Bisa bertanggung jawab. Nah tapi ahli hadis itu cek deh, lu takok. Jadi ahli apa? Sering tak jarak, orang yang sarjana yang aneh-aneh tak jarak. Orang suka untuk kondalan mau hadis ya. Kok jalan? Ya namun itu tamu itu, wah tidak berani ya sama bapak, tidak berani cangkem aneh-aneh. Wah aku sinau Bukhari min awali ila akhiri. Maksudnya tak kurang kalau orang yang tak liwat maunya tak sinau ni urut tenang. Mana kau nak fatwa pede tenang. Buang tak kena pede tenang. Gue ramlete, gue tidak tahu sinau melete. Orang hadis tak kau. Soal kan tidak bisa dipertanggungjawabkan. Karena kali hadis rata tak kau. Ya putus nawa gitu.
Misalnya nemu hadis ini dalam mikir. Tapi kalau jamin ini yang hadis yang saya baca tadi, yang satu dari Al-Adabul Mufrad karangan Ibnu Imam Bukhari, yang satu tentang bapak ibu Sahih Muslim. Itu yang menunjukkan dua kitab Sahih ini Bukhari dengan Allah Muslim. Terus kalau suwun niki badhe Ramadan, pokoknya minimal sampai bulan Ramadan berdamai dengan orang tua. Bojo terang nek kena yo mobil atau orang mobil nanti sugih nanti melarat ke yo bakso atau orang bakso. Syaratnya kita berdamai dengan ibu saya. Tapi ibu yo ada aneh, nanti rumah bojone terus ya bojo mae di baro kok anake wong di rumah to. Menawa akali wae boten niku rumah putune jenengan. Aku mau kula gaji tiyang sing rumah putune. Seneng deh. Tak mantune darani guru apa? Seneng. Ya lucu itu. Redaksine dirubah kok seneng. Bojo lho redaksekno. Niku mboten bojo kula niku sing rumah putune. Mulane tak gaji, mergi sing buruh ten putune. Seneng rene, pokoke nek bangsa dene sing menang iku. Parah. Padha parah. Tapi yang jelas dalam banyak hal lah tradisi kita wong tua lu bener. Kok kadang wong lanang kita kan isih numpang wong tuane to. Iso bojone menang piye padahal numpang. Lho karuan nang ngeten ya sampean numpang melok bojo. Terus kowe kalah kan pengiran maklumi to nek kon. Ning dikon wong numpang wajib napa? Kalah. Iku sunatullah to nek normal. Ini mboten. Omahe wong tuane dinggoni, bojone melok. Sing lanang kalah. Padahal orang hadis ya bojo marai mlebu swarga wonten ibu utawi bapak nak kowe menangi kok gak mlebu swarga dawuh Nabi ku aneh. Mun waca terus ya hadatana Zuhair bin Harb hadatana Jarir an Nabi Hurairah qala Rasulullah radhiyallahu anhu summa anhu Nabi nganggep aneh sampai 3 kali. Kilaman ya Rasulullah. Sinten to tiyang sing aneh nganti irunge grumbung. Nabi nek duka istilahno ekstrem. Irunge grumbung. Wong kuping grumbung elek apa meneh apa? Irunge pesek grumbung malah elek. Dewe Nabi wong sing grumbung sing rugi ku man iku wong adro kakang menangi sapa man walide iki wong tuwa lorone man indal kibari ning umur tuwek. Ahaduhuma yo salah sijine wong loro au ilahuma au kilaima tumalan ya kulil jangan jadi aneh wong menangi bapak utawa ibu kemudian dua beliau itu gak jadi kunci dia untuk masuk nopo swarga. Jadi sanggup aja sampai rumah ibu atau rumah bapak ibu anggap aja tuku nopo swarga. Ampun ya Allah.